Lu Pak Warjo nang sampun meruput. Ndi? Sing le online wingi kae. Kepanggil Pak Warjono. Pak Warjono. Nanya. Si Raja Usruk. Raja Usruk. Orang kau mau tukar jambir Pak Warjono kok? Ya ini kok wes. Apa es mateng? Ya apa bener manis mateng? Eh, itu 10 des. 10 peng 10. Wolong puluh ewu des. Sekesok wolong puluh ewu. Wolong sekesok des. Dah. Dicampi itu. Wolong letrang berpidu nih wolong puluh ewu des. Gini sama. Jangan. Eh gini sopo, gini sopo. Wah, rahasia pribadi itu yang menang tak kasih des. Terus bela nih kok. Tidak sebo, tidak kelang loro angker des. Lewat gun HP deh, sering tuh. Tak delok sih, aku kok nek kepengen aku ya rek. Piro? Piro sudah piro lagi? Berapa ini banyak jas? Eh sudah piro, sudah piro, sudah piro. Lihat tuku neng. Nonton HP. Saya ini tuku bebarang ini dengan HP saya ini. Tidak kurang loro. Apa ini? Gak mesti ini. Aku tak kayak kopi sih lah. Kau ngopi urung. Oh ya. Bu Intan. Wah, iki juragane proyek iki kok biasane anu kok meneng bae. Nek tenan Bu Intan nek ora bengok-bengok iki malah mencurigakan ayo. Heeh. Wah, rek ngopi apa Mbah Simbol? Iki Pak Warjono iki. Wah, gimana? Lah, gimana? Separune. Separune nene. Ono kuwi. Kuwi wis 106. Iki kopi opo nek semene iki? Kopi. Cetek kuwi ya. Kuliane sepira ora dong aku. Santai wae tak gekke sing gayeng. Gayeng karo keplok-keplok. Oh iya aku mikir takon kuwi barang. Tegese iki Mbah Sugeng iki nek genah, kapan to lek bangun? Semua aku. Semua. Maksudnya kena pamane minggu kira Mbah Sugeng kon juga ada dono. Nang langsung nang makam mulu. Semua. Semua. Le bangun le numpang iki iki ya semua nang lapat. Lah iya, ngerti lo maksudnya iku. Oh ya. Ya, ya, Bos. Terima kasih. Hai, Bu. Semua ini posisi on. On. Ya, minggu ya. Dewa mlebu apa ini? Disiram tau ya?
apa? Iya. Lanang tok. Lanang tok. Wah, Bintan wis nongeli. Intan. Intan siapa? Intan Nur Wahid. Intan Nur Wahid. Karena tadi separuh baik, separuh kali ini kita ayu karena separuh lanang. Wo kaya, kaya lu kaya Hansen, Kailutan sapa sing? Apa metu-metu ne? Curiga aku. Mesti diedit apa iki? Oke separuh munyok. Ora. Hansen, Hansen. Sapa? Lengen TV kae lu. Ya aku lho pasti masih foto-foto gas detik apa. Ya yen iki kaya. Lagi goreng opo iki? Aku tak tahu. Bintan Juragan Proyek yang selalu bikin meriah. Si Dewa kita ngi urung. Wah, buruh. Mambengi. Ora di paling mumbengi ora di anu, ora di kae lawang paling. Ora boleh. So, ngom jam loro, Mas. Loro apa? Loro esok. Lah boleh. Sok ana. Jam 11. Kowe nyetel tip seru wis jam semono ge ora krungu nek tak tak. Iki nek pamane arek balik ki gambar kepiye? Balik kepiye? Balik men men gambar. Ada gelik toh. Oh, udah kayak mana kita pernah ditanya. Loh. Malah gerak. Gerak apa? Si Mori ini. Dia ngapain video ini? Suara muter, Pak. Kayaknya dikirim-kirim nanti, Pak. Ura, ya. Saru, dikirim-kirim. Oke, dikirim ke grup satwa. Oh, grup satwa ini pelanggaran. Nah, iki yo bangsa satwa-satwa iki. Kok kok kita lek balik e gambare. Iki. Ngopo ndak? Heeh, kan Mbah Sugeng. Ora di putune Mbah Sugeng. Ata ya aku yo kematan muni kaya tadi.
Iki sing jenenge Niken Salindri. Kebodaan ning separo aku. Nyah wis iki kaya tak rebut ning HP-ku ten. Iya sing kepel banget karo. Oke, pake mel ke anu ketuane anu. Ketuane preman kene. Ketuane tukang. Wah, wow, Pak Mandar. Ning yo wong e rada ngoyel-ngoyel sithik. Nek terima ke prosedur.